Kayaknya wis sowit aku ndak ndamel sego goreng, guys. Sejak serangan berkat bertubi-tubi 1,5 bulan yang lalu. Dan baru hari ini saya membuat nasi goreng lagi. Kebetulan semalam bapaknya bocah-bocah ki genduren. Seperti biasa berkatnya ki selalu tidak terpangan. Terus paginya tak damel sego goreng. Bumbunya simpel ae, cuma lombok, bawang, brambang, endok diorak-arik, paringi sawi. Terus sebagai pewarna ben cuantik merah merona, kasih kecap sama saus. Iki caraku ngeratakne bumbu karo saus guys. Jadi lek randang roto ngono tak nyek-nyek karo ulek-ulek. Tidak lupa toppingnya ben tambah rame, tambah sosis karo ayam sisa berkat mambingi. Sego goreng mateng waktunya kita sarapan. Noto-noto ngono. Sego goreng sakmono kan sak piring biak ngono iki kok apa ya telas ngono. Tenang ae, nasi goreng kuwi mang ora tak pangan dhewe lho guys. Kalau enek tangan lagi to sebelahe. Iku ngono tangane kakak. Mbuh rumah aku dino iki mang nasi gorengnya kok enak to. Apa marai sawi ora maem ya? Apa marai lek maem ki bareng-bareng? Angke enak iki lho, iki mang imbuh eneh. Emang wis sak piring biak, saiki piringnya dibeki neh. Apa marai iki lek maem bareng-bareng dadi krasa enak. Jan ora krasa kalau ujug-ujug wis entek rong piring. Apa ya krana lowe barang ki marai enak tenan guys. Enak iki mang sampean apa ya ngono lek maem bareng-bareng krasa enak ki ora krasa lek entek akeh.